telo ndi Mas Du telone tak bolo. Telone telah bolo. Tapi lek sing tas ya enek. Tukunan tak bolo. Nah, rumah sapa Mas? Rumah ibu ya. Pak Adi ya pengen gaul tong. Pak Adi ya pengen gaul iki. Kena PL barang jarene wis do sarapan dung igung. Mek gomindo tapi. Gong windo bolo. Topi no bolo. Mas Abid iki kopi ya kelempoken iki wisan. Kopi Mas Abid. Apa elane sing jibu kembang emang. Yang saya udah. Ngono ya. Mari Pak Lan menjagang. Jagongi sendur. Gawene kopi kuwi Pak Kadidut. Aus. Wis ket mau bolo. Pun telah kopine. Dut neng ngoklut engko nyapa Mbak Sinta nek klut. Enak apa iki klut? Makasih Mbak Widya kopinya Yusika. Senajan ora enak apa-apa iki lak nglompok ae to. Bujang kabeh iki heeh, bujang pol iki. Bujang kabeh. Bujang lapuk. Enek gununge Mas Dut. Gununge kembar ora? Ya termasuk ya api ya. Pinter lak bedayaan. Reno bola nang Blitar. Kutha cilik. Melampah top. Bagadi melampah bola. Bang. Enggak kon ngokop lho enggak? Kokopen duta Mas. Wih, Kok pernah aku. Kokopen aku ding. Ayo ora? Iki golek sing rada Alah, ayu iki kena digawe. Penting atine lho. Kok ngene? Iya. Lho, ngono penting atine enggak? Alah. Ati nggon mes bal pitik lah akeh. Ayu kena dandani Pak Di nggih. Ora kena nggih. Lah nggih, sing penting kan atine Pak Di. Lho sing walake sing larane ati kok. Tangan ini jenengan sudah ditolak kan diwerok matanya. Sinten? Sinta. Wadah. Pak Ati yang disinta ya. Nenggon kene omonge. Aja ngerokok kok kena PL ya. Tuh. Cai-cai. Om Kadi ki. Kadi iso. Pak Adi sik pacare sampean wong ndi Pak Adi sik? Pacare sampean iki. Tahun di pacar apa sih? Wih, teko orang genah lho wi. Lah pacare ning di sik lho jeneng ada dhewe kan mesti to duwe sir-siran. Duwe sir-siran bah karo cah kae lho. Heeh. Ora mungkin ora. Nggih nate Pak Di. Nate pacaran riyen. Mboten. Mboten lho. Sir-siran mboten? Ngesir ngoten mboten. Mboten angger ndelok jarane angger bejo karena lupa kae. Nggih. Coba ini makan kono balik. Jenengan ya anu nego wonten nepah nyapa ke mau kok balik raket mau aku mau ndelok kan. Nggih. Tiang pundi niku Pak Di? Jasa kene. Wah. Kalau Tak kalih. Semok no mboten? Mending Pak Di. Tapi pun kayak damel keder-keder dereng niku pas niku. Mboten. Mboten. Apa iso? Oh, asal. Pak Indra ya 300 mata mandang. Curhat karo Pak Kadi. Bawang. Aja direkod lho bola ya. Aja direkod. Iki. Kayak milih aku nah gitu. Waduh, milih Pak Kadi. Milih Pak Kadi. Nggih. Lho iki wong telu iki milih sapa jajal yo, taping akeh milih sapa? Mas Angga bautnya Tak deder masuk. tak deder masuk. Jare Pak Kadi mau ngomong tas "Pak, apa, milih aku iki mestian kabeh ngono ae. Kasih lho. Keren jenengan tadi mau. Nggih. Cuma amberono wong. Senajan ora enak apa-apa nglumpuk bola. Pak Kadi ae sing ra resiko. Pak Kadi. Ayo gas. Icilik Mas. Aduh. Mbak Nanda ico-ico ae. Keder-keder Mbak untuk iclik.
Iki lek wis nganu. Iki wis Mas Febri. Pilih Pak Kadi sik isih Joko Ting Ting Mas. Heeh. Lek iki ting tong lah iki. Joko ting tong pol iki. HP ku telepon. Siapa telepon? Aku bakul. Aku bagul. Siapa telepon? Aku bagul. Terus teleponnya apa iki? Oh iya kan ngedoni ledek kok. Apa tak kok bolo-bolo sik? Bolo-bolo. Kok kenapa yang sing Coba kok sebelah wakar. Hah? Nek kita. Kok timbang. bene kenapa ora apa-apa lho. Wong mau TikTok blong. Tugas ganti iki TikToke bolo. Blong kok tibake. Diangkat aja diangkat mah oke. Siapa telepon? Aku bakul. Bu Ros niki wae sing telepon Bu Ros.